Katanya saudara kita Gus Muafiq menghina Rasulullah. Boten. Kula kenal dangu kali Gus Muafiq. Gus Muafiq tiang sae. Gus Muafiq tiang alim. Tidak ada niatan untuk menghina Rasulullah. Tidak ada niatan untuk menistakan Rasulullah. Toh Gus Muafiq juga sudah minta maaf. Gak usah diperpanjang. Kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawabun. Kabeh wong niku duwe salah, saambi-ambike wong salah niku njaluk ngapura lan tobat. Ngene apa mboten ibu-ibu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min ahwali ahli dalal. Wa nusalli wa nusallim wa nubarik wa nu'addim ala habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina sayyidina wa maulana Muhammadin. Asliyil jamal wa mamba'il kamal wa mustaudail jalal wa ala alihi wa sahbihi bil ghudwi wal asal amma ba'du. Hadrotal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, para sepuh, pini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus sahibul majlis, Bib Husin, beserta keluarga, ashabul kafe, damai. Ingkang mapan wonten dukuh pesantren Desa Silet Kecamatan Klumpit Kecamatan Gebok Kabupaten Kudus. Para pejabat ingkang sami rawuh, ingkang kula hormati, saha para muhibbin kaum muslimin wal muslimat, Maulid Akbar Majelis Kafe Damai rahimakumullah. Menawi teng mriki namine Kafe Damai, kula lak teng Yogya nggawe kelompok namine Ashabul Kafe. Ashabul Kafe. Bukan kahfi, kafe. Karena dari kafe ke kafe. Saya masuk untuk dugem, bukan dunia gemerlap, tapi dunia gemar mengaji. Mereka menggelengkan kepala bukan karena fly atau mabuk, tapi karena mengucap tahlil la ilaha illallah. Ashabul kafe. Moga-moga sedaya ingkang rawuh dalu menika pikantuk berkah maulid. Amin Allahumma amin. Kula reman saged sowan para habaib minangka dzuriyahipun Kanjeng Nabi. Kula panjenengan menawi nyawang Habib Husin, para habib rasane ayem. Ndah apa nyawang datuke? Sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila kula suwun, jangan ikut-ikutan terprovokasi. Katanya saudara kita Gus Muafiq menghina Rasulullah. Boten. Kula kenal dangu kali Gus Muafiq. Gus Muafiq tiang sae. Gus Muafiq tiang alim. Tidak ada niatan untuk menghina Rasulullah. Tidak ada niatan untuk menistakan Rasulullah. Toh Gus Muafiq juga sudah minta maaf, gak usah diperpanjang. Kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawabun. Kabeh wong niku duwe salah, saambi-ambike wong salah niku njaluk ngapura lan tobat. Ngene apa mboten ibu-ibu?
Jangankan dengan masyarakat umum, suami istri pasti punya salah. Wong lanang punya salah, wong wedok punya salah. Wong lanang bener, di mata perempuan tetap dianggap salah. Orang ceritane wong lanang niku bener ning ngarepe wong wedok. Wong wedok salah, sing lanang bener, tetap saja sing salah sing lanang. Tenang. Pokoknya laki-laki selalu salah. Mila wong wedok selalu benar. Curhat matamu, curhat ora. Bojoku ora tau nyalah-nyalahke aku, bojoku ora galak. Tapi rata-rata kiai-kiai niku bojone galak. Wong lanang kok bojone galak, insyaallah sesuk ning akhirat siksane dikurangi karo Gusti Allah. Lah napa wong lanang sing bojone galak siksane dikurangi kali Gusti Allah? Karena selama di dunia sudah sangat tersiksa. Wong wedok sing bojone, wong wedok sing galak niku biasane jilbabe ijo. Tapi yo aku iso tambah galak. Kuwi wis suguhan degan aku durung. Suara kula niku mbentek-entekan. Sekurang turu, kot wau dalu mboten turu. Kue daripada mubeng-mubeng mrene plek lak ya iso to, senengane liwat ngarepe Habib iki lho. Dene. Ya Allah irenge cah iki. Masa ndas karo blangkon gedhe ndase ya. Salaman, yo, titik wae. Engko mau ambung bathukmu, bathukmu keringet tok. Kowe lak dilokke ireng, aku duwe bahasa anyar. Aku duwe bahasa anyar, putih tak selalu cantik. Hitam belum tentu kotor. Karena putihnya kain kafan itu menakutkan, sedangkan kelambu Ka'bah yang hitam menyenangkan. Ya. Cah iki mau kira ireng mung black sweet. Ilang suwite garek black. Jarane wong biyen niku tanda-tanda ahli sujud bathuke ireng. Berarti bocah iki super ahli sujud sing ireng ramung bathuk sak rai. Sekali teko degane loro. Kopine loro. Iki iso mutah-mutah kopi aku. Kang Muh tadi sijinya gurune anakku iki. Kok rasane kaya degan ya. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, inilah kebahagiaan yang hakiki. Ketika kita berkumpul bareng-bareng untuk memperingati hari lahirnya Nabi, atine rasane wayem, atine rasane bungah. Apa meneh ketemu kali tiang-tiang soleh, tiang-tiang alim. Mila Imam Syafi'i menika nate ngendikan, uhibbu sholihina walastu minhum la'alli an anala bihim syafa'ah. Aku mencintai orang soleh, walaupun saya bukan merupakan bagian orang soleh. La'alli an anala bihim syafa'ah. Kenapa saya mencintai orang soleh? Supaya saya bisa mendapat kebaikan dari orang soleh. Mila nopo, bocah-bocah preman niku lak kula tinggal suwe, niku mesti goleki kula. Londe-londe niku lak kula pun suwe ora moro, niku goleki kula. Njaluk keloni matamu kuwi.
Mosok ya aku ngeloni lonte. Aku gratisan ne oke. Jadi kalau niku nate wis telung bulan ora moro teng lokalisasi nembe ajeng kula parani benjang tanggal 20 Desember. Niku melu matamu melu ki ngopo? Ya kowe ora bakal kuat. Kan kowe ngajengan. Ora kuat. Berat Ferguson, berat. Cukup aku saja. Halo Mbok kumise dawa ngene to prak kuat dadak. Ngoro cewek malah coba kanam. Kados kaya tadi Beb tadi siang, saya bela-belain dari Surabaya terbang ke Jakarta. Jadi Majelis Ulama Indonesia mengumpulkan dai se-Indonesia, ketua-ketuamu ini. Kulo keng cerita babakan ngaji teng dunia malam. Saya tantang semua yang hadir. Ayo, sapa sing gelem melu aku? Tidak ada yang mau. Kenapa? Karena baik iman maupun imronnya tidak kuat. Aku imane sak janjane ora tek kuat, tapi imronku kuat. Aku ngerti ilmune soale. Ilmune apa? Menungso niku lak makhluk sing antik. Sak derenge nyiptake menungso, Allah nyiptake malaikat. Malaikat niku napa? Duwe iman ora duwe nafsu. Bar nyiptake malaikat, Allah niku nyiptake setan. Setan niku sifate napa? Duwe nafsu tapi ra duwe iman. Lah menungso niku komplit, duwe iman, duwe nafsu. Mila lak kula keng milih, Miftah, kowe pilih dadi malaikat apa dadi menungso? Kula tetep pilih dadi menungso. Dadi malaikat ku uripe enggak asik. Ndelok cewek mung Lha ora duwe nafsu kok ngopo? Ya mung domblong tok. Dadi setan ya ora kepenak mung ngaceng tok lah, terus ora kepenak. Lah mila menungso niku penak duwe iman, duwe nafsu. Lah menungso sing selamat niku sinten? Menungso yang bisa mengelola iman dan nafsu. Iman niku gas, iman niku rem, nafsu niku gas. Menungso sing selamat niku ibarat numpak motor. Iso ngecake kapan nganggo rem, kapan nganggo gas. Ketemu WTS. Ngerem goblok, goblok. Halo, kurang ajar. Ketemu WTS ngegas. Ketemu WTS ngerem. Ketemu bojone ngegas. Ketemu bojone tanggane goblok, goblok. Los ra rewel sok kabeh wer ngono kuwi. Saiki senembe kondang ngoten niku Beb. Wer. Baleke malah ge rebutan tak ajar kowe. Wong kowe tesuku kok. Sing teko sing ireng meneh. Nesu. Wis ireng ngambekan. Kowe iki rasa merengut, kowe iki guyue medeni. Apa meneh merengut. Cah kuwi jenenge sapa ta, Bib? Sugih. Sugih. Lah rupa kaya ngono kok sugih. Aki e watu kijing ngono ta ana. Apik jenenge sugih. Ya wis, sugih tak dongake telung perkara. Siji muga-muga sugih rezekine lancar. Amin. Loro muga-muga sugih keluargane sakinah. Telu muga-muga sugih raine dadi putih. Ngimpi. Sugih duwe bojo rong? Sampun. Halah-halah rupa kaya ngono kok ya payu. Oh, nembe setunggal. Namanya Simbah garwane pinten? Setunggal. Mbah sinten namine? Mas Ari.
Mas Ari, Mbah Mas Ari sudah mulai meninggalkan dunia hitam. Buktinya apa? Rambutnya putih kabeh. Oh, sing ireng sing ning ngisor kurang ajar iki. Ala Mbah-mbah tenane. Sok kabeh. Los ra rewel. Shalawat ala Nabi Muhammad. Maka malam hari ini kita berbahagia karena kita tidak mau kalah dengan Abu Lahab. Kita tidak mau kalah dengan dia yang bergembira dengan hari lahirnya Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi lahir, digambarkan langit sangat terang. Maka disinilah kemudian muncul beda tafsir. Ada yang mengatakan ketika Nabi Muhammad lahir, langit terang benderang. Ada yang mengatakan sinar itu dari bayinya Kanjeng Nabi. Maka di sini kemudianlah banyak penafsiran yang berbeda, termasuk yang disampaikan oleh Gus Muafiq. Beliau tidak salah, dan kalau toh dianggap salah, beliau sudah minta maaf. Kenapa harus diperpanjang? Mila kula matur kali Habib Husin, wong kaya kula pejuang Ahlus Sunnah niku nyuwun sewu. Kula bener mawon digoleki salahe, apa meneh nganti kula salah. Padahal sing jenenge menungso niku nggone luput lan salah. Lah kula takoni, sak janjane Gus Miftah lak ngaji karo bocah kafe niku pengen napa mboten? Tak jawab ya pengen aku. Terus pripun? Ya ngempet. Masa aku kaya sugih? Kan gak mungkin. Ketika Kanjeng Nabi lahir, langit digambarkan terang benderang. Kalau kemudian Al-Quran mengatakan ana basyarum mislukum, bukan berarti Kanjeng Nabi niku manusia biasa, tetapi sebagai manusia Kanjeng Nabi juga mempunyai sifat basyariyah. Napa niku? Sifat kamanungsan. Ya sama dengan kita, sing dimaksud sifat kamanungsan niku napa? Lah ora mangan luwe, lah ora turu ngantuk. Kami. Tetapi beliau makhluk yang istimewa, manusia terbaik sepanjang sejarah. Padha-padha sugih duwe keringet, Kanjeng Nabi keringeten. Bedane napa? Kanjeng Nabi keringete mambu kasturi, sugih trasi. Alah ngono ngambek. Wis ireng ngambek kan. Kowe aja ning nggon petengan nggih. Kuwi iki ning padangane ra ketok. Apa meneh ning petengan? Kae lho mung ketok untune tok kae lho nggih. Kita keringetan, Kanjeng Nabi juga keringetan. Tapi bedane keringete Kanjeng Nabi niku ambune kasturi. Mila nyuwun sewu dinggo rebutan keringete Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngidu awake dhewe ya ngidu, idune Kanjeng Nabi berkah ambune wangi, idune awake dhewe kaya sambel bawang. Wedok. Sifat kamanungsanya sama tetapi tidak sama dengan manusia kebanyakan lainnya. Niku Kanjeng Nabi. Bahkan Kanjeng Nabi itu orang yang sangat visioner. Memandang puluhan ribu tahun ke depan wis dipersani karo Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena wahyu. Maka jenengan persani banyak hadis awalnya dengan kalimat sayati. Maksudnya napa? Akan datang satu zaman. Niku lak kata sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Akan datang satu zaman di mana umatku meninggalkan ulama dan fuqaha, dan itu ternyata terjadi hari ini. Wong ra gelem ngaji karo ulama, ninggalke fuqaha, ngajine karo Mbah Google. Ngajine karo sahibul fadilah wal karamah, Syekh YouTube. YouTube niku sinten? Adine YouTube. Wis ninggalke ulama ra dianggep.
Ada pertanyaan, Gus, angsal mboten ngaji teng YouTube. Kalau ngajinya tentang fikih dakwah boleh. Tapi kalau nyuwun sewu, kalau fikul ahkam, kalau babagan hukum ojo ngaji ning YouTube. Mending langsung sowan kiai. Bahasane napa? Alaikum bimujalasatil ulama. Lak takon hukum langsung. Ojo ndelok ning YouTube. Apa meneh YouTube sakniki senengane dipedhot-pedhot. Judule provokatif men penontone okeh. Gus Miftah nantang Gus Nur. Pertanyaane ge aku kapan nantang Gus Nur? Aku mung kandha mbok sekali-kali Miftah karo Gus Nur ngaji bareng. Kitabe ora usah gedhe-gedhe Aqidatul Awam, tapi munculé teng YouTube Gus Miftah nantang Gus Nur. Akhire Gus Nur nesu dasar, Miftah Gus telek. Napa kula dilokke Gus telek nesu mboten. Kula luwih seneng dadi telek daripada dadi roti. Telek niku lak akeh iso dadi pupuk, lak roti dipangan mung dadi tai. Ngono. Saiki wong ora usah dirasani jek ning jero penjara. Didongake moga-moga mawon ning kono betah. Sallu ala Nabi Muhammad. Soale napa? Sing paling larang saniki miturut Kanjeng Nabi, dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi niku soal napa? Kerukunan. Rukun angel tenan iki. Kamangka Kanjeng Nabi dawuh, la tadkhuluna jannata hatta tu'minu wa la tu'minuna hatta tahabbu. Tidak akan masuk surga sehingga kamu beriman dan belum bisa dikatakan beriman sehingga mempunyai rasa cinta dan kasih sayang. Kabeh wong dianggap musuh. Kebaikan-kebaikan Gus Muafiq ceramah selama sekian tahun seolah-olah hilang hanya gara-gara titik yang tidak kita setujui. Na'udzubillah min dzalik. Maka ada istilah panas setahun dibalas hujan sehari. Abi Gus Muafiq okay, kaya ngono mung gara-gara mohon maaf 1 2 3 menit menghilangkan semua kebaikan-kebaikan Gus Muafiq. Mila awake dhewe ora usah melu-melu. Kalau kemudian kita tidak cocok dengan ulama lain, dengan Habib, tetap saya punya prinsip, duriyae Kanjeng Nabi siapapun wajib untuk dihormati. Kita wajib untuk hormat walaupun tidak harus taat. Maka dalam kitab taklim disebutkan al-hurmatu khairum minat ta'ah. Hormat itu lebih didahulukan daripada taat. Semua duriannya Kanjeng Nabi, kita wajib menghormati mereka. Gak boleh kita menyepelekan habaib. Ahli baitul Mustafa tuhuri. Mereka itu orang-orang suci karena duriahnya Kanjeng Nabi. Mengawai dewi raku dutaat. Umpamane ngelek-ngelek pemerintah, Habibie. Sementara pemerintah yang boten elek, awai dewi rakeno melu-melu. Tapi tetap wajib hormat. Ini cara gampangnya. Tak ngadek. Ah, boyokku loro ya bro. Kacamata ini ngapa? Kue naksir tau kalau kacamataku. Kacamata larang bro, kaya kacamata mua, kaya tukang ngelas, kredit matamu wingawur, kiai viral kredit, nicil cangkemu, kok kaya hadroe cakai ketipung, apa kaya terbuka, entek dite, entek dite. Al hurmatu khairu minat ta'at. Contohnya ngeten. Tawene contoh sing pas. Tak nyopot sandal. Gue tak delik iki, ndak dicolong cah iki gitu. Kok tak delok-delok rupamu kaya sugih to? Oh, anake to.
san rupane padha. Heh? Beda mbok. Kok celutak men lho iki. Tawene contoh al-hurmatu khairu min at-ta'ah. Bib Husain guru kula. Salat subuh. Miftah imami. Kula jawab, "Mboten, Bib, mboten. Jenengan mawon." Begitu kula jawab mboten, berarti kula mboten taat kali Bib Husain. Tapi mboten taat kula mergo hormat karo Bib Husain. Mboten jenengan mawon. Malih ibu-ibu kae sing jilbab ijo rungokno kae. Allah, pengajian kok kaya ning pinggir pantai. Lah tungkae dislonjorke ya Allah. Di dalam kitab taklim bab fi ta'dzimil ilmi wa ahli, tentang menghormati ilmu dan ahli ilmu. Salah satunya berbunyi apa? Hendaklah seorang murid tidak memanjangkan kaki di hadapan kiai. Kowe malah mau slonjorke ning raiku. Sakjane aku ki yo ora apa-apa, mopo kowe ki rang rumangsani tungkakmu mletek-mletek. Jiji ibu, bu. Eh? Kemaro panjang. Apa hubungane? Ya mletek-mletek kuwi. Ngono bojone nyeluk mamah. Mamah kok tungkake mletek-mletek. Sing jenengan nyelonjorke tungkak niku napa kenging penyakit asam urat? Enten sing kagungan penyakit asam urat? Kula tambani purun mboten? Mungkin jenengan kundur pados gula batu. Carane pripun? Gulane diwenehke asame, watune nggih nutuki urate. Insyaallah mari. Lak sugih penyakite beda, kencing manis. Tegese napa? Saben delok sing manis pengen kencing. Salu ala Nabi Muhammad. Tawene contoh ibu-ibu al-hurmatu khairu min at-ta'at. Isu-isu ibu-ibu gawe sarapan sego goreng. Wis mateng, nyeluk bojone, "Pak, nggo sarapan." Bojomu cek macul. Delala bojomu jawab, "Ojo bu, kowe manganon dhisik aku tak macul." Sebagai istri yang soleh kan jenengan jawab, "Mboten, kula ngenteni bapak." Ora sawang sulih, "Ayo pak sarapan, ibu dhisik wae." Oke. Niku wong wedok ceniningan. Ngono, ning lak urusan kamar awakmu dhisiki. Kowe ning jero kamar, bojomu nonton TV. Dandan sing ayu bojomu dibengoki. "Pak, untone pun siap." Wayahe, wayahe. Ngono. Apa ora? "Pak, apa? Cike, cike." Ngono kae. Jos. Oh, Bib Husain langsung mlebu kamar ta. Langsung nyanyi, "Tul jaina ora nutul ora penak, nutul krasa penak sing ditutul dangan-dangan." Gemes aku. Aku lo kesel kok Gus, lak kesel prasmanan. Pripun niku prasmanan? Mang buka dhewe tutup dhewe, lho. Ngomong cike-cike lampune langsung mati lho, ya Allah. Ayah, ayah. Zuriyahnya Rasulullah enggak boleh tidak kita hormati. Dari yang besar sampai yang kecil. Walaupun kita berbeda pandangan politik kepada orang, kok suaranya beda iki, ngapa iki? Oh, ngambiar. Hmm? Selawatan dhisik ayo. Iki malah dolanan HP wae lho. Oh, nyuting aku. Ora kondo-kondo kok nyuting delik-delik. Mosok ndasku ning isor kaya lu kurang ajar kowe. Selawatan ayo. Korban janji. Pitake korban janji lagu iki pitake.
Kowe lunga pas aku ngajeng-ngajeng ngene ta? Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil kulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa sifaiha wa nuril absari wa diaiha ho'a dong gue hapin apa mbak on off lesnya apa orang gue kere kok gue diangkat selawatan karo Gus Miftah. Muga-muga awake dhewe diakoni umat Kanjeng Nabi. Sesuk ning surga dicangkeng karo Beb Husin. Amin Allahumma amin. Jadi sesuk wis sing melu pengajian malam hari ini ning alam kubur takoni karo Munkar Nakir. Man robuka? Awakmu jawab aku jamaahe Beb Husin. Malaikate langsung mlayu goleki Beb Husin. Allahumma salli ala Kau lupa pas aku sayang.
Alhamdulillah. Apa meneh? Kecantol sabar dan semak apa? Saben malam Jumat iki malam Rebo. Apa? Karto biyen aku sebetan suwe suwe rumah nuruti kekarepanmu biyen wis wanti wanti mau langsung lebu buri pertanyaan kuping lebok kayak apa katanya lo medot janji tapi diganti selawat gitu kan katanya lo nengawi medot janjimu ambro cakak nuruti angen-angenmu saka di malam lenjani budak lo malah tak tutui dalane terus panas belok kiri lurus air rasanya wangsa pion mesti marahi hati tambah lembani ayo ganti salawat Robi ya Robi sholli ala Muhammad Robi ya Robi sholli alaihi wasallim ya Robi balighul wasilah ya Robi khusawil fadilah Robi Rabbi ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allah ya Rabbi salli alaihi wa sallim alaihi wa sallim pertanyaane bocah-bocah hadroh kuwi iso apa ora ora iso mulih wae kebangetan man dijangaji malah maidoni ke ayo budal saiki nang majlis ngaji kok angel teman koe dikandani nek uis ketekan pati kowe bakal rugi raiso baleni mangkat budal ngaji biyen aku sebetan suwe ya Rabbi khusawil fadilah
ngaji sok kabeh los ra level nyoh miskin sebagaimana yang saya janjikan kemarin di Masjid Sukun. Saya hari ini akan menyampaikan apakah kita harus sama persis dengan Rasulullah? Apakah tidak? Jawabannya adalah tidak. Jangankan awake dhewe, Bib Husin sing putune mawon ra mungkin iso padha. Wong bahane awake dhewe ora ana sepersene sangka Kanjeng Nabi. Jenengan pirsa, Pak? Menungso sing paling ganteng niku sinten? Sugih sama? Oh jenenge Isa. Oh Isa wis mati to katanya. Isa lah kandane Kadir gitu. Oh Bagio. Hei Isa. Halo kak. Hei kakak matamu. Aku kalau iso hei kakak yo level. Ya Allah. Mungkin tak sampai mentoi. Jenenge IR Isha. Apa IR irenge rotoh. Ketika Allah mengatakan di dalam Al-Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Role model terbaik adalah Rasulullah. Jamaah cangkemmu gitu lho, jamaah cangkeme jamaahmu ben. Mosok ngene jane pamer rakik iki. Tunggu ketinggalan matamu tak nggo meneh pengajian apa pernah jelas kelangan nake aku soalnya ini temekah nih kang salibu ngono wong moro ada kamu pakai kamu pakai di kadang-kadang jaluk matamu ku ya kurang jaluk aku diwenehi tak tolak kok tak bayar aku sugih kok aku ingin kudus aku soto kudus to soto kerbau gitu aku mbro makan aku dewe pesen langsung limo bakulnya tak kon loh jaringan iki ambak kok tuku limo bebas kok sugih kok aku yang ngomong kok ngomong susah pada ke Ishak aku juga tau Ishak tunggu soto yang nganggu BPJS nah jadi ini sopo mbak ini mbak jadi ini suke itu tadi Mas Ari tadi Ishak nama ini kok sinten? Alfonso wis tuh kok kalian yang ngapusi tapi itu malu bulu tambah song malas oh pitung bulu songo eh lo ramati mati kumpul berburu yang jenengan bah orang mana saya siapa kita tanya nih sudah apa terus kamu julen siji jenengan kan jenabi nang tiga kok tapi jangan buat saya bu mati ini ku syaratnya aku tutu lo mati ini ku syaratnya aku tutu loro milo sudah jadi mas mbak mas Ari lu itu tua daripada aku lo kulo lu enom daripada mbak mas Ari bisa jadi sing mati mas Ari bisa bareng mbahmu
Mati kuwi rahasiane Gusti Allah le. Mati kuwi rahasiane ana telu. Siji rahasia wektu, loro rahasia tempat, telu rahasia cara. Carane piye? Ora ana sing ngerti. Ana bar nyuguh wedang mati ya ana. Ya. Sugih. Nembe moto-moto mati. Lah nembe ceramah mati jarang. Lah nembe ceramah mati sing ceramah sapa goblok? Ada terus waktu waktunya kapan isu pantas sore pantas awan pantas nomor telur rahasia tempat apa sugih ki wong klumpet mesti mati ning klumpet urung mesti sugih wong klumpet iso mati ning Sunan Kuning. Ana sing ngerti terus tutup. Apa Gus Mirtaki wong Yogyakarta mesti mati ning Yogyakarta? Ora mesti kula wong Yogyakarta matine ning Medina. Tempo di? Oh, Mbak Mas Ari teng Silir. Wong sing ngene Mas Ari kok. Salah. Moga-moga Mbak Mas Ari mlebu surga dhisik dhewe. Mangkat bar pengajian. Lucu banget lo ngendi. Ya Allah. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ate, aku akan merangkikan jenazah tenanan ini. Yes. Los, rewel. Tak copot blangkonku. Kapok matamu kapok lu. Boleh panas ke? Soranya disuka. Contohnya selibor anyar. Aku ini sebenarnya ngomong bahasa selibor. Perumunin kudu sih selibor. Eh? Oh bau sok pada. Bahkan malam hari ini kita bergembira kelahiran Kanjeng Nabi kena susah, betul? Betul. Ketemu HP kok susah. Wong Kanjeng Nabi khairul bariyah nadroh ilaiha. Oh no. Nyenengke. Mila dadi kiai kudu nyenengke. Kiai pengajian mung merengut ta. Timbang mulih. Los. Lah ngapa? Sugih mari mulih nyoba glangkon ra pantes. Yang mana cantau ke ya Allah. Capek. Ya, semoga-moga sugih panjang umur. Amin. Wong sadunya mati sugih urip dhewe. Ketika kita melihat uswahnya Kanjeng Nabi, lihatlah dalam 4 kategori. Pinten, Bu? Kalau boleh gini mati terus ya? Dibayar. Oh ya maklum, kalau infaknya mau sewu. Aku senangnya ngaji di Kudus ini, jangan trewet-trewet. Terus menung soalnya lucu-lucu, kayak suge. Padahal aku ngomongin kesel banget. Oke mbak, ketemu ini mbak. Kalau kayak Kim Cile ini pengen nyawang raiku. Mbak pengen nyawang bokongmu. Ini Kim Cile wih. Loot, neko-neko. Kisir, kisir. Purl matamu, pengajian kok purl. Dalam 4 kategori. Apa 4 kategori itu? Ini ngaji serius, aja guyu. Petakan uswahnya Kanjeng Nabi dalam 4 hal menurut tafsir Al-Misbah Profesor Dr. Quraisyah. Yang pertama, Muhammad sebagai manusia biasa. Yang kedua, Muhammad sebagai orang Arab.
Yang ketiga, Muhammad sebagai Nabi dan Rasul. Dan yang keempat, Muhammad yang berkaitan dengan ibadah murni. Dikaji sisi-sisi. Saprola serambung. Aku sesuk-sesuk kudu mangan yang paling bang. Ngaji. Saya ini Zainuri loh kan. Dan aku menjadi luwon, gak kalau nurut bujuku, yo kapan? Ya, semua ada oleh buju wong kudus ya Allah. CLBK, cinta lama bosok kembali. Satu, Muhammad sebagai manusia biasa, sebagaimana Al-Quran mengatakan ana basyarum mislukum. Kanjeng Nabi itu yang duwe sifat basyariyah karo awake dhewe. Tegese napa? Kaya awake dhewe niki ngantuk turu, Kanjeng Nabi ngantuk nggih sare. Padha. Lah sebagai manusia biasa, Kanjeng Nabi niku gak ada hobi. Hobine Kanjeng Nabi napa? Makan daging kambing. Pertanyaan saya, apakah orang klumpet harus sama dengan Kanjeng Nabi? Tidak. Jenengan gue penyakit darah tinggi, ngeyel mangan daging wedhus dijamin stroke. Bener aku tuh podo. Masuk guyu, masuk guyu. Ngaji. Mila lacoro fikih, hukum makanan itu awalnya mubah, tapi bisa menjadi haram. Itu. Contoh nih, mangan wedhus ki apa-apa muka, tapi bisa menjadi haram. Lawange satruk darah tinggi. Ora kena padha karo rokok. Rokok niku miturut tiyang NU hukume makruh. Wajib cangkeme rokok. Kuwi berarti ngarani aku dosa mergo aku ora ngrokok, goblok. Ayo Mbak-mbak tak takon. Jenengan nak golek bojo milih sing rokok napa mboten? Mboten. Saya. Ya, saya tidak pernah merokok. Aku wong NU, tapi aku ratau merokok. Zainuri ngerokok. Tapi Pak Zainuri sudah mulai mengurangi rokok. Mulai mengurangi rokoknya Mas Ari. Ojo guyu. Jadi Kanjeng Nabi dahar daging kambing dan ternyata penelitiannya daging kambing yang dimakan Kanjeng Nabi itu kaki depan bagian kanan. Setelah diperiksa sama medis, ternyata kaki depan bagian kanan paling rendah kolesterol. Neng awakmu rasa gayang, kok disuguh bebusin medus takon beb, apakah ini kaki bagian depan tapuk cangkemmu? Dadak mangane kakean takon. Rokok makruh. Tapi mungguwe wong meteng menjadi haram karena bisa mengganggu janin dan kehamilannya. Rokok makruh, mungguwe wong kena penyakit jantung menjadi haram. Milo mbiyen Habib saiki ngerokoke ngleges, saiki mandek total gara-gara pernah kena jantung. Bebseh niku mbiyen nyuwun sewu rokoke ra umum, tapi gara-gara difonis kena jantung, beliau alhamdulillah berhenti merokok. Kue ngerokok karepmu wong cangkem-cangkemmu dewe. Tapi rokok kue dudu ahli hisab, tapi ahli suni nyusu geni. Milo setan ki paling wedi karo wong NU. Soale wong NU cangkeme kebak rokok. Kamangka setan iku terbuat dari api. Milo setan wedi karo wong NU geni wae dimut. Aja guyu. Ngaji. Kowe malah ngerokok ning ngarepku iki lho. Kebule kuwi lho. Saya menciptakan rokok ramah lingkungan. Caranya gimana? Ngerokok kebule langsung dilek. Niku ramah lingkungan. Lah berarti nomor siji, Kanjeng Nabi dahar daging kambing awake dhewe ora kudu padha.
salah satu Habib yang tiap hari makan daging kambing sinten? Habah Lutfi. Habib Lutfi itu Pak tiap hari makan daging kambing dan beliau sehat. Rahasianya apa? Habib Lutfi itu kalau dahar tidak minum sebelum 30 menit. Bar 30 menit baru ngunjuk. Saat derengnya 30 menit beliau tidak mau minum. Itu rahasia hidup sehatnya Abah Lutfi. Kalau daging sapi malah beliau kurang berkenan. Tapi daging kambing beliau berkenan. Hampir tiap hari beliau makan daging kambing. Kula iki lak mangan daging kambing duwe penyakit mah. Bar mangan wedhus langsung mamah, mamah ngono kowe. Ngaji, ngaji. Jeng guyu. Mosok Mas Ari yo mamah-mamah. Mbah Mas Ari tasik duwe bojo. Hebat. Ana cerita niki, ana cerita. Pengen kumpul karo bojone ta? Wis ratek iso. Oh, akhire golek Kuku Bima karo Sari Rapet. Pak Mbah Mas Ari gawe Kuku Bima, bojone gawe Sari Rapet. Arep diombe mati lampu. Begitu diombe salah. Mbah Mas Ari ngombe Sari Rapet, sing wedok Kuku Bima. Begitu lampune murup, ada bojone Mbah Mas Ari galak, "Ayo Rene." Mbah Mas Ari raisa. Salu ala Nabi Muhammad. Nomor satu, sebagai manusia biasa Nabi Muhammad punya hobi, kita enggak harus sama dengan Kanjeng Nabi. Tapi jujur mawon, kula niku daging bib yang paling saya senengi daging kambing. Daging kambing. Mila kula lak poso Daud kados wau, bukane ya langsung wedhus. Dadi kaya kula niku diparingi enteng karo Gusti Allah, alhamdulillah sepanjang tahun iso Daud. Sedina poso, sedina mboten. Termasuk bulan Ramadan kula nggih Daud. Ya ora kok Ramadan kok Daud. Kula iki ngaji teng luar negeri mawon. Alhamdulillah tasik kuat poso. Sampai kula haji tahun 2017 ketemu kali kiai-kiai mlebu Mina persiapan wukuf teng Arafah. Kuabul teng tendom mangane enak-enakne kok ambune daging macam-macam. Kanca kula tiyang Surabaya namanya Kiai Imam Mawardi. Kowe poso Gus? Nggih. Haji kuwi pahalane paling gede, dadak poso barang. Ning alhamdulillah kula ya tetep kuat poso. Soale poso niku kula nyuwun sewu nggih ngempet, Pak. Kula lak ngaji ning kafe apa ning lokalisasi kula seneng pas dalam keadaan puasa. Soalnya napa fa illam yastati fa alaihi bisaum. Lah ora iso ngempet poso. Beda kowe fa illam yastati fa alaihi bisabun. Sehingga yang terjadi adalah aids akibat intim dengan sabun. Akhirnya nyanyi lagune Gus Dur. Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan randuwe bojo iso ngaji ngaji. Guyu. Nomor loro. Wah, gampang banget to nerangke uswatun hasanah ala Gus Miftah. Ora iso digawe angel ngajuk digawe angel. Los ora rewel. Sok kabeh. Gaspol rem bloh. Ambiar. Ya Allah, muga-muga umurku minimal kaya Mbah Mas Ari ya Allah. Tasik sakit ngeten, Mbah. Tasik. Olahraga iki lho, olahraga. Iso gila iso Beb Huseni nak mata Beb kowe ngerti lah bedanya aku harus Mbah Mas Ari leh jengkoknya mik ini wih loh mik wih loh gini mbak otan mik setan kabel ya Beb wih loh mik wih loh beda aku karo Mbah Mas Ari ya beda bedanya ini gila tak judai
main bocah-bocah nom ngerti tak nggone mikir kene. Beda nih Gus Miftah kali Mbah Mas Ari. Gus Miftah ibaratnya kelmik ngata niki. Mbah Mas Ari. Ngaji, ngaji. Nomor loro, Muhammad sebagai orang Arab. Lagi. Sebagai orang Arab, Kanjeng Nabi duwe budaya. Budayane wong Arab niku napa? Nganggo jubah kaya Bib Husin. Orang yang mengatakan jubah itu budaya, karena sebelum Kanjeng Nabi lahir sudah ada jubah di tanah Arab. Orang yang mengatakan jubah itu sunnah, mergo jubah niku pakaiane sing dinggo karo Kanjeng Nabi. Mila jenengan nganggep budaya monggo, nganggep sunnah monggo. Pertanyaan saya, Kanjeng Nabi nganggo jubah, apakah kita harus sama menggunakan jubah seperti Kanjeng Nabi? Jawabannya tidak. Oleh nganggo, oleh boten. Oleh nganggo kaya Bib Husin. Kula lak dina Jumat ndelalah ning pondok, kula nganggo jubah pas Jumatan. Begitu mlebu mriki, angsal nganggo sarung. Angsal nganggo katok. Angsal nganggo jin setan demit iblis ora apa-apa. Oleh nganggo kaos, oleh nganggo baju koko, oleh nganggo batik, oleh nganggo jaket dan lain sebagainya. Kok daster iki lho. Oleh nganggo sing kaya tak nggo iki ya oleh. Iki apa iki jenenge iki? Iki jenenge apa iki? Rok matamu. Kiai kok rokan. Apa? Slambu iki lho. Apa matamu iki katarak? Eh, wong kono, iki jenenge apa? Lho malah ngrasani to. Katoke wis lucu, apa meneh isine, ha? Niki jenenge tok rung katok sarung. Sing penting aurate ditutup. Ayo. Mlentong iki lho. Kopiah sing dinggo Mbah Mas Ari niki. Niki budaya napa agama? Budaya. Mila wong Islam kudu nganggo kopiah napa mboten? Mboten oleh nganggo. Kaya Mbah Zainuri jenenge napa niku, Mbah? Heh? Iket napa, Mbah? Ketok kaya tapi bojomu niku. Oleh ora apa-apa. Nganggo putih oleh, nganggo imamah oleh ora apa-apa. Awak gondrong yo ora apa-apa kok rambut-rambutku dhewe kok cerewet iki. Aku sampo yo tuku dhewe kok. Padake wong tipis. Ayo. Begitu mlebu mriki, ora oleh, ora kudu nganggo jubah. Nganggo jubah boleh enggak juga enggak apa-apa. Kula kadang-kadang nganggo, kadang-kadang mboten, tergantung situasi. Oh gaweane narik becak ning alun-alun Kudus kok nganggo jubah kaya Bib Husin. Narik rem iso salah. Becake rime ning ndi? Ning isor sadel. Lah nganggo jubah ra mandeg-mandeg kata. Salah sing ditarik. Ayo. Wong gaweane menek wit kelapa golek degan kok nganggo jubah. Sing munggah ndelalah sugih. Blulue nambah loro. Apa meneh sugih ireng. Wah, blulue ireng. Oh, gaweane ngedok pasir ning kali kok nganggo jubah little bonsir. Silite gatel kelebon pasir. Lak pahami gampang mawon. Kono jubahan awake dhewe ora kudu. Lak pakaian teng mriki ngoten iki jenenge napa, Pak Zainuri? Heh? Jas napa niku? Oh, Pak Zainur ra ngerti jenenge, wong niku namung awean diwenehi wong ngono. Ketoke jatah saking Bib Husin ketoke. Oh, mboten. Eh? Oh, dereng. Eh, ngarep-ngarep. Kowe iki lak iso hormat karo Habib, malah ngarep-ngarep karo Habib. Ri Zainuri. Ngaji, ngaji. Jengguyu, jengguyu. Sok kabeh cangkeme dhewe. Nomor 3. Muhammad
sebagai nabi dan rasul. Lah ini yang sering salah orang dipahami. Sebagai nabi dan rasul, Kanjeng Nabi niku punya khususiah, punya ketentuan pribadi. Contoh, salat qiyamul lail Kanjeng Nabi hukume wajib, awake dhewe sunnah. Salat duha awake dhewe sunnah, Kanjeng Nabi wajib. Awake dhewe duha kok diwajibke, salat subuh wae waktune ning salat duha. Malah ning duhur bareng kok. Oh, solide tambahi usolli fardhu subhi kawanan lillahi taala. Kanjeng Nabi tidak boleh menerima zakat sampai duriahnya. Mila bebusin rakenon apa zakat? Awake dhewe gaweane golek zakat. Apa mana Zainuri? Malah golek zakat. Apa mana sugih? Nganti raine kaya kotak infak. Ngaji, ngaji. Aja guyu. Nang Kanjeng Nabi. Apa meneh? Kanjeng Nabi tidur, bangun tidak membatalkan puasa. Tidak membatalkan wudu. Awake dhewe lak turu tangi wudune batal. Lah napa? Kanjeng Nabi niku sing sare namung mata zahire, mata batine mboten sare. Awake dhewe lak turu ilang sekabehane, apa meneh sugih arepe turu tangane neng ndi, begitu tangi tangane neng ndi. Arep turu tangane ning ndas, begitu tangi tangane ning ndas. Lah Kanjeng Nabi mboten batal, Pak, tangi turu. Awake dhewe batal. Beda meneh. Sapa sing kandha kudu padha plek karo Kanjeng Nabi, berarti ra tahu ngaji. Nomor 4 terakhir. Ngaji. Aja guyu. Aku iki serius ya. Aku serius. Tolong jangan ketawa ya. Lah, kecangkeme malah ngek. Sopo sing ngomong meringis? Kaya ngono meringis. Kayak iki jan rupane kaya ngono. Nomor 4. Muhammad yang berkaitan dengan ibadah murni. Lah iki. Kalau berkaitan dengan ibadah murni, wajib kudu padha karo Kanjeng Nabi. Contoh, Kanjeng Nabi dawuh, "Shollu kama ra'aitumuni usolli." Salatlah kamu sebagaimana aku salat. Salate awake dhewe kudu padha karo Kanjeng Nabi. Contone, lah umpama beda-beda titik, kaya wong takbiratul ihram, Allahu Akbar. Teng hadis niku lak sejajar karo mangkibaihi pundake. Lak sing delok saka ngarep, Allahu Akbar. Delok saka wingi, saka samping, Allahu Akbar. Kan sejajar. Tapi mun saya bentuke macam-macam, ana sing Allah. Kula iki sering delok wong salat macam-macam beb teng Madinah. Wong-wong Afrika niku macam-macam salate. Ana sing kaya pencak silat ya, sholli. Allah. Ana. Sing kaya nyegat bis ki ya ana le. Sholli fadl maghrib. Allah. Ngopo ngono? Ana sing diuter-uter ki ya ana. Allah. Iki goleki apa? Sedekap. Sunae sedekap niku pripun? Di bawah dada, di atas pusat. Tangan tengen nyengkel tangan kiwa. Allahu Akbar. Praktekke beda-beda. Ana sing dhuwur banget. Allahu Akbar. Ketoke sugih rung bayar SPP anake. Ana salat subuh kademen. Allahu Akbar. Katisen. Bulan poso wetenge loro. Allah. Enten mboten, Beb? Ana, aku tau ndelok. Ana ngene, wong wetenge loro. Sing isor banget ya ana. Allah. Flu burung.
Kalau dalam kitab hadis di Bulughul Maram itu yang tidak boleh cuma satu. Janganlah sholat dengan berkaca pinggang, malang kerik. Allahu Akbar. Iki salah mengene iki to. Lah ngene iki oleh. Allahu Akbar. Boleh. Enggak apa-apa. Bahkan nyuwun sewu jenengan sholat karo nyemak bacaan imam boleh. Umpamane sing imami Ustaz Muhtadi apal Quran, lak sugih ra mungkin. Kuwi sing dosa mung kulhu karo inna. Rupa-rupa kulhu kuwi. Kok nyuwun sewu imamine suwe banget jenengan nyemak bacaane nganggo Quran oleh napa mboten? Oleh, asalkan tidak memperbanyak gerakan. Yang tidak boleh kuwi kowe ra ngerti jos pira dadak takon kancamu. Allahu Akbar, jos pira bro? Lah kuwi batal salatmu. Halo, mamane? Wong tahiyat. Kelak bentuke macam-macam toh? Imam papat, imam madhab yang empat itu cara tahiyat kabeh beda. Imam Syafi'i asyhadu alla ilaha illallah sampai rampung fil alamina innaka hamidum majid tek. Imam Hanafi asyhadu alla ilaha illallah lanafi Allah isbat wis ra ngadeg meneh. Imam Hambali setiap ketemu kalimat Allah tangannya jengat. Tahiyatul mubarakatuh, selawatul taibatullah, assalamualaikum ayo nabi warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Jadi setiap kalimat Allah, tuing, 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 tuing. Kembali. La maliki. Dari awal sampai akhir tangannya ubah orang mandek. Tahiyatul mubarakatuh, selawatul taibatullah, assalamualaikum ayo nabi warahmatullah. Tapi saya ngubah mong drijine. Ndak saya rasa melu-melu. Tahiyatul mubarakatuh. Ini dia. Gus Miftah ngagem sing pundi. Kula nganggo Syafi'i. Asyhadu alla ilaha illallah. Sampai fil alamina innaka hamidum majid. Anda menggunakan Hanafi, twing twing boleh. Menggunakan Hambali, twing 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 boleh. Maliki wer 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 boleh. Ya enggak boleh begini-begini. Mosok tahiyat kok ngene iki cara ngendi ra. Jeng guyu. Mbak, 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 mbak. Niki jenenge jari napa niki? Hah? Jari manis salah. Ini hanya jari saja. Kan manisnya ada di kamu. Iya. Bucin. Hei, mbak-mbak kae. Tolong mbak-mbak nanti liwatnya liwat jalan selatan ya. Kenapa? Karena perasaanku kepadamu enggak bisa dilakukan. Tadi empat niku. Ternyata napa? Sing kudu padha plek niku ketika berkaitan dengan ibadah murni. Di luar itu iso padha iso ora. Mila lak jenengan paham niku islame jenengan mesti ra bakal kaku. Wong niku lak kaku biasane mergo ra tau sinau. Dolane kurang atuh, turune kurang bengi, kancane kurang akeh, kopine kurang kental. Sok kabeh. Bon jam siji. Bon rampung. Kula selak mulih ketemu keluarga sebentar langsung teng Palembang njaluk dongane muga-muga sehat. Minallahumma amin. Muga-muga seduluran menika mboten namung teng alam donya ngantos benjang teng swarganipun Allah. Minallahumma amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma rzuqna istiqomah, Allahumma rzuqna biziyadatil ilmi wal rizqi wal ibadah, Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah, Allahumma rzuqna dzurriyatan thayyibah, Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah, Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah, Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafur ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.